Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, iku tak ngene ya. So Ima. Les. Pucet wek dan. Lu kenapa? Allah Akbar. Iki nge-review panganan sing sak 3 jam. Jam budal jam 12 ngantek jam 3 nggir. Tuh, jam 3 sam. Ya Allah, Bu, Bu niku murek dangwak nggih. Bilang sanjang aku ngantek muni ngono nggir. Lah anake kula rak nangis, kula nggir panganan iku lho. Tak budo-budo ya. Iki jenenge apa? Jenenge mau apa? Nek tulis aku sik tak dulur. Ki nak mangan piye? Tak buka ya. Kak, mbut. Iki jenenge panganan aci cemol. Mulah 1000 nggirmu. Aci bucin 15.000. Terus iki jenenge mbok iki plemplek apa ora. Renene apa? Kok jajar rasane piye ya Allah ya Rabbi ya Karim. Ngene kok perang-perang taun. Masyaallah. Kok iki perang profesional. Kok. Lah sekone lagi didang napas aku. Ya Allah Gusti. Ya masyaallah. Kita cecel ya. Rahmat tak goreng dhewe. Ngeri itu loh. Mau yuk memanfaat bucin itu aku. Nanti tak cacar. Ini dia buat, ini dia mau yang anak gue semudah ini. Rasanya begini. Coplok. Kok terai aku ya, Bu? Macam yuk terai aku. Ngapain, udah pangan, Peng? Sengkokor runus apa? Serana enek jablokan iki lho kok yo malah rono. Kene sing pait apa? Pait iki. Apa iki? Mbah nambah. Dadi iki sego anu nggir apa? Cumi-cumi. Oh. Ya Allah Gusti, panganan ini ndang loro iki mesti 15.000 nggir. Wis kuduk. So ini mbok ngerti ya Allah. Ih, merga yo aluse ngono. Saurung iki apa urung oh disiapno mbok pinggir. Sebelum ini iki aku dulu disiapno sego enek karek bakar ngono yo nggir. Iki muga iki etoke. Pamane iki ini kan yuk kudune wis disiapno yo, iki bumbune iki disiapno, segone yo wis nang Magicom, terus dadi kayak wong tuku karek ngedang, ketok ora inget. Segone karek ngedang gitu. Ketok. Masyaallah, masyaallah. Tuku ngono. Kan ora mangan. Nah, kangi yo kok dua. Asalnya wis kuduk ngono, Gar. Nyasa apa iya Pak Rafa? Pak? Mbak. Pas aku itu cak manopong, alu nunggu Pak Soleh mau tahu wis. Jadi sak bungkem niki. Kita mau ngerti. Songolikorewu, loro. Kayak munyuk. Nek ngenteni ngentek 3 jam, masyaallah. Aduh. Banyak kuat sedih nangis. Buah ngentek sambat ngentek ngono kan. Sebutin video orang rasani dong. Kedek mako omong. Enggak kesumbayan. Iya iya. Wes tak gak bisa nyo pisan. Besoknya dan tuku nah ya rondo anu rondo sedelok ya Bu. Haji wis kok utuk ya. Oke iki sik, iki setengah sik ya. Apa jajal iku? Apa iki? Ceplak. Wis tak ebot apa? Apa buci? Sae saji. Potong kepuan asu nang permen. Ayo. Ibu mah
ane. Mbak Saji. Sopo jenengmu? Jenenge Arifin tak paham ya. Atau lu panas rasane. Wangnya enggak ada masuk. Jadi ada ledakan di Malang ke Gunung Jimu. Ledakan apa? Ledakan apa gitu? Gunung Merapi. Gunung Merapi. Gunung sampai kini nah, aku seneng yo. Nah aku gak seneng mah wong tua itu panganannya panganan. Gak panganannya wong tua itu. Kayaknya waktu aku panas. Dan juga fair brand. Tapi aku panas jadi aku mau waktu aku mau. Kene, le capek. Masak lah plek, capek gigi ya tunggal. Kene. Aduh. Kayak ngenean lo bingung. Suwin lah gara-gara ya tak kumpulin mangan iki tak review nang omah. Wes tak nek itu kok panan-panan nanti. Halah. Sing suwi-suwi-suwi iki entuk nger ngentakno wektu lek dak bisa nek metu iki. Cuma iki mung kok anakku kok pengen mukokno mangan. Dadi nek anggite iki tuh kok ono sing neko-neko ngono mboke malah gawe emosi. Nesu. Nek tanam iki yo seneng ya, Pak. Ya Allah, tek ngene, Bu. Lah iku Mas Ari bini nek delok tempel kena tempel. Ya rene lho kanti rene rene. Nah. Tapi ora iki ki mati yo anane. Biar nang kok nek anu jane yo mureng-mureng. Oh, walah ta. Janokone. Mana tanggo lor. Iki kok pemirsa Pak Suhaji. Rp15.000 ger ngene. Nek iki dek iki tuku 150.000 ger. Dadi nek 150.000 dibagi 30 orene 10.000. Nek tuku cok 10.000 yo nae. 10.000. Enak tuku 100 misan yo ger. Benane nek iki kok ali keluarganya pun kita kan luar biasa beber niki gak hamzah roda tapi kan kayak Pak Bambang yang bunda Pak Bambang cek beli yang awak pun cek rotok gak pernah cek jadi kita mau gak konten ki kok metu boleh panganan ini bisa anak pulangan karena pikir nyenang nonger malah aku gak seneng tak seneng iki apa kesuwen dok waktune dadi udah jam 12 sampai jam 3 mau nunggu di panganan iki tok masyaallah ya Allah kula nggih kuwi mangan kok koyo ngono
entah no waktu gara aku itu tuh waktu ini tak terima tidur ngono. Aku ini nak mergawe ki ora ngono kuwi. Dan wis sapa ngono anggir? Diripiu panganane rasane piye ngono kok menengangin sibuk. Pedes sibuk ya Allah. Kejajal mangan pedes omong. Loro iki separuh nang aku. Mas siji ae. Aku duwe akeh. Nurut, Le. Kok ana kok. Wis aku mangan juga aku mangan. Heeh, enggak apa. Asane piye permisa? Enggak kok telat aku. Pancen nyuter aku kok. Kayak ning sebelah ngono kok. Dadi iki sego utuh, Gir. Aku nek terima kayak gini iki iso, Gir. Sak urunge iki nek wong nggonku ngono iki sego wis dimasak, tekan magicom, lah bumbu iki sapa enek. Terus karek bakar, lah kuwi ora iki toke langge adam. Ya Allah ya Rabbi ya Karim, Masya Allah bakar ngene kok suwe ngene piye polahe mau. Tenan ana nak kowe ngono. Wah, kok sik tuku andeku mau e urung didori apa-apa kok. Oh, alah. Ya Allah. Sam. Wong iki kok ora tau delok YouTube, ora tau delok YouTube. Wong ora roh kok. Ora ngono, ora rasani wong apa dene. Ora ngrasani, maksudnya kesuwen ngono. Yo mbak yo. Nek tutur sampean yo aja suwe-suwe mbak, dadi pembeli iki nanti ndak balik lagi. Dipercepat. Dadi menu iki sak urunge wis disiapno dhisik lan makek kok karek mbakar e kan dadi kan gak kesuwen. Profesional itu bener. Ya Allah, kok kembang berarti jadi malah ayah pahit. Kembang. Cacel ya. Makanan-makanan sing aneh-aneh ini. Teriyaki. Teriyaki itu yang dibuat pitik yang ini. Rina ya. Kimo atus porak kowe menurut atus. Dadi iki panganan kuwi kaya ngene iki nggo apa jenenge bucin iki panganan unklo nggih. Bakso sing di unklo nunggu adah ngono kuwi dadi nang kulkas suwe. Dadi iki nek masak trimo digodhok tok lagi sediluk wis mateng yo. Walah ora gara-gara. Ngono iki kudune kan yo diopen dhisik yo. Nek niku kudune di pengopenan dhisik. Buka bae aja cara ngono nak gak apa-apa ngono. Digodhok. Iya ben diopen dhisik nah kudune pengopenan dhisik lah bak mule. Diopen terus sakit godhok. Wah, tosé dadi gak mah aku suarek aku. Aku nak warek yo wis ngene yo. Wis. Review panganan-panganan sing aneh-aneh ya. Iki nek lek damel sing dodol lah. Bangkut. Kak, tak bentar kok rong mapus ya. Ana rasa panggang, ana rasa pindang, ana rasa apa jenenge ngono kuwi? Pedo enek, terus ana rasa apa jenenge? Ati. Heh? Suka jagung jenenge sapa? Wah, ono wae. Ora dodol wong iki. Mbah Sri ya? Mbah. Lah iki Pak Wonggon kuwi mok sak buntel iki 200 ya. Segone kudu krasa segone. Sampe nek damis bakal usaha ngene iki anggir 200 wis mun lek ngene lek damis ngene. Sak tengah jam apa? Bakaran apa? Bakaran ngene iki aku sampe tak saiki lho iki bakulan iki. Aku iso wisan. Kok apa dibakar kok? Iso, kok bakaran iku iso. Dene iso nek damis anggir ya tunggu. Lek damis bakal buat restoran makanan-makan ringan 2500. Oh nek jemuah ora usah bayar. Wis kok enak lek damis. Sing iso maca 30 juz centuk dhuwit ora usah bayar. Wis cita-citane lek damis sing ngono ki nggih muga-muga tercapai. Muga-muga tercapai yo nggih yo di restoran sing cuma gak mangan sak puase terus 30 juz centuk dhuwit isek bayar yuk dungane lek damis kumpul dicepe ya Allah. Lek damis iso kelakon ya Allah. Sunah yo nggar yo.
iki menghayal. Damai di sini menghayal dan menghayal yang dari yo. Nek enak lerak lerak ni lek damai sudah sepurane yang dari yo. Panjang konten lek damai si konten kopior. Konten oga bermanfaat. Oga konten bermanfaat neng ruang. Oga konten mendidik. Oga konten apa? Iki konten ini khusus lek damai. Konten lek damai si angger mangap angger jeplak pamane neng klerak klerune yo sepurane ngger aku bukan untuk dicontoh dan bukan untuk di apa dicontoh aku mau ngger aku wong elek wong kleru aku ki wong panggonane wong kleru aku mau lek di sebagai inspirasi orang ya aku neng kene iki neng per YouTube-an untuk merubah kemelaratane lek damis ngunae sapa sing ngerti ngantol ngono nggih lan sing seneng tipi-tipine lek damis ya alhamdulillah do seneng yo nggih yo wis donga-donga yo nggih muga-muga anak-anakku nek ana padha sehat ora ana alangan apa-apa nggih nek merga ati-ati nenggo negarane wong lek damis donga awakmu tok nggih pengirino muga-muga nasabe lek damis diparingi keselamatan donya sampai akhir nggih amin aku mbayang nawak dhewe kok nggih ora mbayang nawak sapa-sapa nek mergawe iki sing ati-ati ngonae wis ngonae yo nggih yo tunggu-tunggu yo bodoh sok raiku yo Allah muga selamat donya sampai akhir yo nggih yo dilindungi karo Gusti Allah lah ngene lak kene gedhe mau raine lha ora padhang no iki raine ngene awis glowing ya glowing yo sing bayar sapa nek wajahmu ora tau ngewangi mak yo ora ana sebayar model iki ora tau ngetokno apa sing tak canda apa sing tak anu ora ngarah diketokno sing ketokno sing. Lah. Kowe enak tak ketokno apa enak ketokno sing kuoso. Sing kuoso ya. Ora mbok ketokno ora apa-apa ya. Tapi iki ya ora senengane iki ngelek-ngelek ngono lho. Allah. Allah. Kok induk iki jadane. Allah. Ayo tenang. Ayo. Wes ngono ya, Ger ya, wes. Ngono cukup sampe. Lho abang. Cukup sakmene ya, konten lek dame sing kopyor, sing elek dibuak yo nggih ya, sing apik ketok ya ora tau. Wis ngene ya, Ger. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.